Mbak, nyapa wong wedok iki brute kok kudu dikotangi. Dampot raimu. Lho kok jaran dipisui. Iki ana jenenge ilmu kotang, kowe ngerti gak? Oh alah ngono to. Masih sanggane abot, tetep anteng ora kaken pola kaya kowe. Kowe apa wis ngerti polahku? Kowe ngerti gak? Ngerti apa? Urip ki ya, kadang ning dhuwur, kadang ning ngisor, Ya nek ning dhuwur terus ya keju. tapi panggah penak ya ta. Miring, sikile dunggahne siji, Wah, gaya anjing kencing nek wi. karo rambutnya dijambak-jambak. Bah, enak kowe ngerti ra? Dilaleleh jambak kebanteren. Dadi gundul ra duwe rambut. Dadi ngene bolo. Piye neh? Nyapa saiki lek kowe iki ndadak tekok ya. Saiki nyapa kok wong lanang iki lek ngunjuh ndadak digoceki, he? Yo ben gak ucul. Wong kuwi nyamar lho nek diumbare ya iber. Apa ora iso nguyuh dhewe? Yo iso, tapi nek ora digoceki yo mecer-mecer to. Wong biasane yo ngadeg dhewe ae kok nguyuh ndadak digoceki. Nek masalah ngadeg kudu disenggol, makane diarani pusaka singgol modot. Dampot kok ndadak tekok susu dikotangi nyapot.